Stekok meng. Wong urip kok blunda. Jare sapa urip kon santai. Ngerti utang nang bank yo panggah kemperungsung. Wes. Cuacane panas kentang-kentang. Bandang dikumpulno ning bahan nggo diselek. Selamat menonton video bandang jagung iki. Oke dulur, acaranya siang ini lagi ngeblok di pertagalan bandang jagung ya. Bandang jagung neng daerah Margomulyo. Lagi musim panen raya ini bandang jagung. Selamat menonton. Semoga video ini bermanfaat. Wayahe. Ya si mereng-mereng kaya siap boyok boyoke disiapno sing mereng-mereng iki. Nak dina iki cek 4.000 aku wis tekok mong. Wong urip kok blunda. Ya beneke. Keri kene budale jam pira lagi meng. Ijek antarane sathik iki lho, tak barne. Pindang ulon. Kecil orang ndang kelas abang koleh. Kalau iki karo kae. Gunung Lawune ketok kok kene ndi? Etro. Jan suasanane saiki tenan iki, munduh jagung. Terus cuacane cerah mendukung. Seneng mantani. Sing nguri kok waloyo. Lah iya. Tro, pindah Tro. Lah wis siap apa go ah? Tak ajak omah. Iki lho ciri khas wong Bojonegoro iki nak mangan nggo atake. Lah wis mbok gorene apa urung leh? Wes pokoke yo ngono iki lah cirine wong Bojonegoro iki rata-rata ya. Kok atake urung atake. Atake segane urung teko kene ngono sarapan. Sarapan ki padha karo semek. Lah semekan sarapan kuwi ciri khas yang Bojonegoro ya semekan sarapan kuwi. Lah iki pindahe nang kene iki nggo dah gubuk. Lokasine sedak. Semekan, Mbah. Omah kerupuk. Yo semekan sarapan. Iya, semekan sarapan. Padha semekan karo sarapan iki. Lawe apa, Mbah? Lawe kerupuk garing, enek kerupuk teles embumut. Kakang. Yes, genah iki matuk.
Pokoknya atas pom-pom, Mbak. Nah, minumannya. Ya sarapan pindho ya ngene. Pokoknya esok sarapan, awan sarapan, sore ya sarapan. Iya. Nah, sore iki mangan, nah awan ku mindu. Nah esok sarapan. Walah, seger, Bring. Yes, kemprap. Ya yo walah gisina yo. Urap teko. Arep tuku banyu rong teko, kentekan banyu. Nah warung kosong. Aku ane kleru juga mulai kok, Pak Ela. Iya lho, sing satuke gak sak. Nang omah kan gak ada banyu nyentak banyune yo. Iya jane. Mangla gelem nyangkeng karo Lho, sini lho. Kayak kecipan kene lho. Kuwi ngarepmu ya Allah. Ya nang aku nang ngono. Tenanan. Aku kena jaluk iki. suasana yang sangat syahdu dan damai sekali, suasana perkampungan di sini lor. Seperti ini lor suasana perkampungan ini. Dan kuyup rugon mek jagung. Nggih, kayak yang tante. Kayak yang tante ya. Tragene gendeng dhewe ngene kae. Lah, jen. Ger, iki lho sing mari seger waras. Murah rezeki sandang pani. Nah, iki lho, tawani buyat. Bar ngene engko mbandang numpak trail iki. Oke. Dilanjut sarapane. Wah, langsung temu sekali. Makan bumbu malang kok. Iki lho, Pak iki lho. Tumpak-tumpak iki lho, Do. Oh iya. Cara gak Apa-apa. Cara aku duwe culokno paling gak gang. Nggih. Cara aku diculokno lek gak gang ora awet terus lagi. Aku beneran duwe culok. Senterku cilik ke lan awet kok kidul WC ke lho, Ble. Nang ngider ke. Oh, tahu kan jahit kok. Yo. Kurang sitok orang dijahit. Keliwatan. Ya iki sing ngomong sing usung paling. Sing usung sing ngomong. Oh, urip kok brundel ae, brundel ae. Nah, Iki langsung babat bolong. langsung clear bar langsung cir. Karek saanyu kan. Karek saanyu antok lho. Iki bandang, Bro. Ojek jagung 10.000, Bro. tunggale akeh hingga nggone Mbah Sarwi ojek jagung.
di